Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken asmi kula Erli Ardamita, absen 3 kelas 10 badhe maosaken pawarta ingkang tema tradisi nyadran sambut Ramadan dengan bakti kepada Tuhan dan leluhur. Saben Ramadan nyedak saktemene sasi Syaban, masyarakat Jawa mligine Jawa Tengah tansah nindakake tradisi nyadran. Kabudayan ingkang dipun lestantun atusan taun menika dipuntindakaken kanthi resik makam tiyang sepuh utawi leluhur, damel saha mbagikaken dhaharan tradisional, saha ndedonga utawi ngrayakaken sesarengan ing sakiwatenganipun makom. Ing kalender Jawa, wulan Ramadan diwastani wulan Ruwah. Mula nyadran uga diwastani acara ruwah. Diringkes saking maneka warna sumber, tradisi menika minangka asil saking akulturasi budaya Jawa kaliyan agama Islam. Tembung nyadran asalipun saking tembung srada kang tegese yakin. Nyadran mujudake perangan kang wigati ing masyarakat Jawa. Iki amargi para pewaris tradisi iki ndadekake nyadran minangka momentum kagem ngrumati para leluhur lan ngucapake rasa syukur marang Sang Pencipta. Biasane nyadran diwontenake sewulan sadèrèngipun pasa utawi tanggal gangsal welas, kalih dasa lan kalih dasa tiga Ruwah. Cekap semanten ingkang saged kula aturaken menawi enten lepatipun kawula ngaturaken pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.